mata. Potongan sir ngetok to ora sampe tandis balung. Malah male nek wong mblak sir ngetok. Lah ya. Kuwi nganu mang. Ayo masak opo iki? Dicari cak. Wis cocok. Siram ono jare. Pinggir sik iki lho bisa gak. Iya, kan belum sampai resik ya, belum sampai resik. Iya karena dia nak ni nak. Dan terus. Tambahan sih, tutup.